Bismillahirrahmanirrahim. Qala syair Abu Nuwas. Nggih maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya, ben Indonesia napa? Bener-bener. Bidominun wal wawi ismu di jenenge Abu Nuwas iku Al Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas di Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kan ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa banane duweni driji-driji tanu sane kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah itu maknane nawas, ayat tata marrokan itu obah terus ala ati yang ngatasi pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Bakhri Tawil. Dzunubi in fakartu fiha katsiratun wa rahmatu rabbi min dzunubi awsa. Dzunubi te pira-pira dosa ingsun in fakartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dzunub iku katsiratun akeh. La wa rahmatu rabbi utai rahmate pangeran ingsun min dzunubi sange pira-pira dosa ingsun iku awsaul wis jembar. Dosaku nggih kula akoni kathah Gusti, tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi sholihin ing dalem ngamal saleh in amil tu umpama lamun ngamal ingsun ing saleh kula ora toma manane arep-arep kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya itu tidak cukup kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah karena pasti terbatas soleh kita pasti apa terbatas walakinani tetapi ini utai sak temen ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah iku atma iku toma sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos? Atau sesuai kriteria sholat. Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Dua te Allah iku Allah maula yatuh bendoro ingsun. Allah dikang wa kang teladi ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kalau niku sakjane pengen ngaji sausé tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoke kakean wong rabi itu kok musim nopo. Dina iku orang telu sing terkait kula entel. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakatno, ana sing kon ndongakno mbah. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng mari kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dina iku tak cara tak tekani gini ono 7 gitu, sing kawasan kutok. Tak tahu lah kok podo bias dari mereka hitungan Jawa nih kan. Podo wah. Ini Nusantara meneh. Nanti wong Jawa itu ono hitungane. Wa ta apa mau layak do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu ingsun lahu maring apa wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iya aku mongko lamun ana apa hufrana sifat nyepura ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun namun ana apa al-ukhra sing liya ora disepura fama mongko apa. Fama mongko te apa ana yang ingsun iku asna iso gawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepura pangeran terus aku iso apa. Ya kula cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rumakno tenan. Meskipun cerita itu analogis ya, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Kita akui pangeran. Kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Waget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku kowe mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase iku rahmatku nek ngamalmu ora cukup, ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Terus jare Pak Cai ku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak situ. Ini makanya kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, mlebu swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki, paham ya. Maksude ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku pengira. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, nggih. Ikrar itu kebutuhan. Saiki tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran.
kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita takok ingin mus 2 tambah 1 2 nak jawab 4 mus tetep ora tak kei popo. Terus Mustafa berhubung kapitalis tak jawab 5 timbang rantuk popo. Lha iku stres to ora. Enggak jawab stres to. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nate duka, masyhur ning hadis qudsi. Illam akun akhluku laulam akhluk kula apal hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang cara manusa ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun laulam akhluk, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus ra sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah pangerane mergo demi lebu. Mulane pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Ya mboten situ aku istilah gunane apa. Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang wis ning area aman apa? Area. Jadi misalnya kita bedheki Mas, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan enggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4 ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun enggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cum, misalnya aku ora gawe swarga terus kira nyembah aku." Kok go jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados 10. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dingkon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi buat kuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misale Ruhin nganggep aku sekiyaine, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misale Ruhin tak kongkon ning Jakarta, ning Jakarta iki tikete iki. Opahe piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari Allah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran